Kaya apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Oh, mangko nang ngene kowe tak oyak mlebu sawah tak canda pepetke galengan sut. Arep mene. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa Rok mene. Aja mlayu ya cayu. Laden ana brantaning pun Kakang Rukmini aku tresna karo kowe. Rukmini. Kowe ndek ndi Rukmini? Rukmini. Kowe ndelek nanti bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok iki nanti. Oh, ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujude. Rukmini. Yo iki bandulane isih obah kowe mau bar bandulan nang kene Rukmini. Lah, Rukmini, kowe nanti Rukmini. Lindu apa ya? Kok mak greg. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jagat wasisane ngumpul tur wayah tur jagat nuwun sewu nggih. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka anak Prabu sesarengan kelawan Panembahan Durna menika mengku surasa ingkang kados pundi? Paman Prabu. Awrat-awratipun kula minangka dados putra siswanipun Bapa Durna. Ingkang dinten mangke nedya mituruti dhateng menapa ingkang sampun kabiyawara. Bilih sekaring kedaton Kumbina Yayi Dewi Rukmini anggadhahi pepanggil wujuding cangkriman. Dene sinten kewala ingkang saged ambatang cangkrimanipun Yayi Dewi Rukmini? Menika ingkang badhe dipun sewitani dening Yayi Dewi wiwit jana luka prapting delahan. Pawarta ingkang mekaten menika kala wau kapireng dening Bapa Durna. Mila dinten menika kula kumewantun hanglarapaken dhateng Bapa Durna nedya batang menapa ingkang dados cangkrimanipun dados ruba saking calon pinanganten putri paman. Kula nuwun pangapunten. Janjanipun sampun boten wangun, sampun boten memper menawi kedah nglampahi perkawis ingkang magepokan kaliyan satunggiling wanodya. Sabab kula menika sampun mungkuring saliring kadonyan. Dasaripun jejer kula menika Brahmana nanging kok kados wonten pangojok saking salebeting manah kula ingkang lebet. Bilih kula kedah ngayonaken ingkang putra pun Dewi Rukmini sinuwun. Mila panggersaing batos kula menika badhe kula turuti sabab nadyan wong salwasul kula menika nduwa dhateng raos kula menika malah saya ngleledha malah saya ndrebala. Mila kula nuwun sewu sinuwun menawi paripaksa kula kedah nglampahi nderek mang sayembara cangrimanipun ingkang putra inggih menika pun Dewi Rukmini sinuwun. Mboten dados menapa Panembahan kula nuwun pamunten. Ingkang dipun wastani sayembara menika sinten kemawon saged anglebeti mboten ngemungaken Alindra. Nadyan tiyang loro sauda telu saurupan nadyan jalma wanan sedaya kemawon saged anglebeti sayembara menika Panembahan. Oh, matur sembah nuwun. Menawi dipun parangaken menapa kula badhe radi majengaken kula ngabiyantara kula sumanggaken Panembahan Durna. Long-long rambyang lingkang driya Berwang Condro katawangan Somo
ing tias katuritan kula nuwun sewu Nger mugi andados ing kawuningan kula menika sawijining brahmana mila menawi nindakaken suwiji-wiji menika mboten lupat saking pamitang iya mboten sepen saking panggula wentahing manah kula kalebet anggen kula badhe nglebeti sayembara menika ugi kula petang bab tibaning jodho kula kaliyan Yayi Rukmini mangke sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika petanganipun cara saka 5 menika 1 dadi 2 jodho 3 padu 4 pegat 5 bejo 6 gunem 7 tunggak semi 8 bumi kapetak 9 lebu katiuping angin lho menika pitanganipun tiyang badhe nambut srening akrami inggih malah kula dereng nate prisa lah menawi ingkang menika kula badhe caos katerangan dhateng Jengandika Sinuwun Prabu Kumbina ingkang kula wastani 1 dadi 2 jodho 3 padu 4 pegat 5 bejo 6 gunem 7 tunggak semi 8 bumi kapetak 9 lebu katiuping angin menika 1 dadi menika nek tiba dadi menika anggenipun bebrayan terus nampi momongan ngaten inggih 2 jodho lah nek tiba jodho menika ingkang sae piyambak niku tegese raga loro wis manunggal ya lair ya batine lajeng angka 3 padu niku nggone omah-omah amung gem-gembeng kempyong mboten wonten tentreme lajeng pegat niku wis cetha ukarane wae elek lah nek tiba pegat niku arepa diselananono ngentekke menyan sak grobak mboten enten apike salajengipun bejo niku sawu barang sarwa mathuk bebasan obah mamah menggok ngemplok wong niku nek kanggonan bejo wis ora kaya wong rezekine banyu mili bandane nganti kaya disuntak inggih lajeng gunem niku mari basan wis diati-ati mlaku dijinjet-jinjet meksa dirasani tangga teparo salajengipun tunggak semi niku rezekine ajeg lajeng bumi kapetak nyambut gawe esok pun kemringet srengenge durung metu wis nyambut gawe niku nek kon sugih ya kangelan merga jenenge mawon bumi kapetak lemahe diuruki nah mongko saking petangan kula nggih kula tansah nyadong wangsiting Jawata menika dewa sampun nyebataken menawi kula kaliyan ingkang putra Dewi Rukmini menika kala wau dawahipun jodho mila lajeng saya adreng raos kula kepengin lan kumacan anyedhis kareng kedhatoning Kumbina Nger ngaten to Penembahan nggih lan nuwun sewu menapa Penembahan nate pinanggih kaliyan anak kula alitipun sampun sumrep dhateng anak kula kuwatos sing manah kula inggih menawi mangke menika nuju prana menawi boten rak malah tiwas kewilangan Penembahan sampun namung wonten ing gambar kemawon lho namung wonten ing gambar inggih angga kalih kaliyan wonten ing pangimpen mergi kula menika kulina ngimpekaken sinten-sinten menika kulina waton kula sawang rada dangu menika mesti lajeng kula menika mesti ngimpi ngaten inggih kula menika duka kok gampil membayangkan sesuatu inggih Penembahan inggih tur dasaripun kula nuwun sewu miturut katurangganipun ingkang putra Dewi Rukmini menika pancen cocok kaliyan kula lho katuranggan oh inggih wanita menika gadah katurangganipun menapa inggih menika wanita menika saged dipun sebut dlongeh singa manis meraati jatmika kewes gandes sedet bentrok lencir wire lan gendruk lho kathah ta panjenengan kok apal babagan katurangganing wanita inggih mila kula menika brahmana kok Penembahan inggih ning kathah sanget katurangganipun inggih kathah sanget namung saking pangertosanipun ingkang putra saenipun ngaten kemawon Penembahan gandeng anak kula menika gadah bebono wujuding cangkriman sakmenika monggo kajengipun dipun cangkrim dening anak kula lan kadherekaken dening anak kula pun Rukmara mapan wonten Taman Sari pepanggihan lan anak kula mbok menawi paduka Penembahan ingkang saged batang cangkrimanipun anak kula Penembahan oh inggih ngestakaken dawuh sinuwun Turnaina panalingan rolo majaring ratri linenggak jangganira linenggak jangganira kapisanan menawi kados awan kailanan
kula mlebet wonten salebeting taman papan matengganipun ingkang putra Dewi Rukmini. Kula caosi Purbawasisa Urukmara wonten timbalan Rama. Derekno Begawan Durna ketemu kelawan ya kuwi Mbak Ayumu Rukmini. Nok ngestaken dawuh monggo Penemban. Oh inggih monggo Raden kula derekaken Raden. Oh Rukmini. Calon ketemu karo aku kowe Rukmini. Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang yen ngandika ing kentas walu gembal manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi mbiraloka. Lah cocok karo jroning pangimpen. Panjen ya bocah ya kuning nemu giring. Monggo pasuryane rada ndangak. Oh, dalah wong wedok kaya niki bregas. Omongane mesti akeh tur bregas. Rukmintul, anu. Rukmini. Tobat. Mboten mangren menika kados dene. Penemban Durna. Oh iya Rukmini. Iya. Aku penemban Durna saka Sukalima. Tobat. Wigatosipun menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari Kumbina? Ngene ya Rukmini. Aku wis matur karo wong tuamu yen to sejatine niatku iki mau wis gambuh. Niatku wis gembleng. Nedya kepengin nyanyeti marang Sekare Kedaton Negara ing Kumbina ya kuwi Dewi Rukmini atmajaning Prabu. Sapa kae mau jenenge? Ingkang wis bakal kelakon bakal tak boyong marang Sukalima. Tobat dereng kantenan. Dene Paduka maring dawuh mekaten Penemban. Mergi sampun dipun biyawarakaken bilih kula menika nggadahi pepanggil rupa inggih menika wujudipun cangkriman. Mula aku tekan ana ing Taman Sari iki jatine aku mung kepengin ngerti apa to cangkrimamu. Apa cangkrimamu maragake kowe kandha? Mengko mesti bakal tak cangkrim, bakal tak batang cangkrimamu. Maragake kowe kandha, Rukmini. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa sinten kemawon saged batang cangkriman kula badhe kula ladosi wiwit wonten ing jagat menika ngantos prapteng delahan. Kula badhe setya tuhu dhateng Paduka Bapa Penemban menawi Bapa Penemban saged batang cangkriman kula. Heeh. Apa gage? Kowe omong. Cangkrimamu apa maragake? Ingkang winastan sejatining lanang sejatining wadon menika menapa? Tumuli kang tresna menika wonten pinten cacahipun? Lajeng kula nuwun sewu, tukuling tresna menika saking pundi? Ingkang peparing sinten? Lajeng ingkang sampun diparingi kedah kados pundi menika? Dos pundi jlentrehipun? Oh, pertanyaan sepele. Kowe pitakonan gampang. Sejatine lanang, sejatine wadon ki iso dibedakake. Inggih. Wong lanang ki wis ketok. Wong wadon ya wis ketok. Mulai gampang dibedakake sejatine lanang ki nek tukul daginge sejatine wedok ki nek ora ana. Ngono? Wong lanang ki ketok, wong sing duwe brengos, duwe jenggot, duwe wulu. Kuwi wong lanang.
Wong lanang ki kathokan. Nek adem-adem ngene iki ya training. Ning wong wadon kuwi beda karo wong lanang. Wong wadon kuwi apane ana ing mburi. Wong wadon ki papane ana ing pawon. Wong wadon iki kaya kowe ki wadon, aku ki lanang. Dadi antaraning kowe karo aku ki wis beda. Antaraning kowe karo aku iki wis beda. Kowe sinebut wong wadon, aku sinebut wong lanang. Lah, apa to sababe digawe wadon karo lanang? Merga pancen wis dijodhoki karo sing gawe urip, ngono. Kowe jodoke karo sing gawe urip. Nek wong wadon ki ketemune karo wong lanang ketemune karo wong wadon. Mula terus jejodohan bangun bale wisma. Terus padha anak-anak. Lah kuwi jenenge wong lanang karo wong wadon. Katresna menika wonten pinten? Akeh banget. Tresna karo bojo. Tresna karo bojone kanca. Tresna karo alam donya. Tresna karo wit-witan. Nek carane saiki jenenge tresna bersama tumbuh-tumbuhan. Tresna karo satu kewan, satu wana. Mula saiki ora entuk mateni satu kewan merga satu kewan kudu ditresnani. Inggih. Dadi tresna ki pirang-pirang. Ana tresna sing pancen ya tresna saka ati, ana tresna sing pancen mung merga dhuwit. Nah, kuwi kaya sing tak lakoni. Kuwi tresna dadi pirang-pirang. Lah tobat. Matur nuwun. Lho kok saya saka matur nuwun? Bener apa salah? Nuwun sewu perkawis leresan mboten mangke gampil. Heeh. Sabanjure ki mau apa pitakonmu? Tresna menika asalipun saking pundi? Ana lagu sing nyebutake. Tresna kuwi saka mata tiba ning bokong. Tiba ning ati. Dadi wiwit saka sepisanan nyawang kuwi terus suwe-suwene cukuh tukul rasa tresna. Merga nyawang kuwi ngalembono karo kahanane sing wadon karo sing lanang. Upama lanang nyawang wadon iki terus dialembono. Edan. Si A kae ayune ra jamak-jamak. Monggo pawakane ya apik, pakulitane ya kuning lemu giring. Terus sing wadon ngalem karo sing lanang. Edan. Si B kae pancen ya gagah perkosa. Godhek wae simbar jojo. Pawakane ya gedhe dhuwur. Lan sak piturute. Mula kuwi dadi tukuling rasa tresna. Mula ana sing ngarani tresna kuwi saka mata tiba ning ati. Tobat. Tresna menika asalipun saking mata damah wonten ing batos. Heeh. Lajeng sak menika kados pundi ginakaken rasa tresna? Lah digunakake sampean mrih. Gunakake sampean mrih. Upamane ngene. Wis padha-padha ngungkapke rasa tresna antaraning aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan tok? Katene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake, kowe ngasokake rasa tresna. Upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Begawan Durna. Begawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen ki ora mung jajan. Kangen ki ora mung tuku pecel lele. Apa kuwi? Kangen kok mung cukup gandeng. Kangen kok mung cukup mangan mie mamam. Mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasokake rasa kangen. Kangen ki apa perlune? Des ngono. Nek ora ngono ndak kangene ora ilang. Mula kuwi sing jeneng rasa tresna. Ing Wanutya yutama ngambar arum sang kusuma. Nyuwun pangapunten Mremban. Wiwit saking ngajeng dumugi pitakonan kula ingkang wekasan menika mboten wonten leresipun. Tegesipun kula nyuwun pangapunten Mremban menawi kula mboten saged nampi dhateng Paduka Bapa Penemban Durna. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi dhateng Bapa Penemban Durna. Piye ta Rukmini? Aja kaya ngono ta, Ruk. Hah? Aku wis batang cangkringanku. Mongko miturut Begawan Durna kabeh sing tok kandhake mau wis tak wangsuli kanthi rampung lan tuntas. Lah kok kowe nolak karo aku iki kepiye to, Rukmini, ha?
Nek kaya ngene iki mus ora mangan bawang lanang lho Rukmini. Aku tekan ngene iki pancen samapta ing gati sawi Inggris ta. Samong-samong sawi lakon tak boyong, Mbah. Lakon kene marganing patimu. Ning kok kowe nolak karo aku Rukmini, kowe aja kaya ngono to, aja gawe gempung atiku, aja gawe gempal rasaku. Aku wis kebacut sengsem nyawang karo kahananmu Rukmini, jan wis kok kaya ngono iki kepiye to ya? Oh, Rukmini. Aja kaya ngono to kowe aja nolak karo aku Rukmini. Tobat kula mboten saged nglampahi Begawan Durna, kula mboten saged nglampahi. Kowe aja gawe mangkeling atiku lho. Wong lanang ki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Kaya apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Oh, mongko nang ngene kowe tak oyak mlebu sawah tak canda pepetke galengan sud. Ayo apa ora kowe? Ayo, nek aku nekat kaya ngono ki tenan Rukmini. Tobat, kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nglampahi Pak Rukmini. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa Tobat. Wong ayu ki mlayu ya apik. Mlaku ya apik, tengok-tengok ya apik. Wong ayu ki ngapa-ngapa kok sarwa apik. Oh, beda karo wong elek. Kowe didandani ya elek. Kon tengok ya wagu. Saya nek dedeg piadeke ming cendhik. Ayo ora kalah babar blas. Keke pinggir ya elek. Keke tengah ya wagu. Klamben ya elek. Ora klamben ya wagu. Nek Rukmini iki pancen kabeh-kabeh sarwa apik, kabeh-kabeh sarwa becik. Rukmini, aja mlayu ya cayu. Laden ana brantaning pun Kakang Rukmini. Rukmini aku tresna karo kowe. Yayi Rukmini to, tobat panjenengan iki ora krasa. Dinteni kawit mau kok malah ora rawuh-rawuh lho, tobat nganti bingung rasaku. Ora. Lah kok kudu dadi kowe mlayu-mlayu ki ngopo? Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kanthi kanyono-nyono taman negari Kumina karawan Begawan Durna. Nalika semanten badhe batang cangkriman kula nanging piyambakipun mboten saged batang cangkriman kula. Samunipun Begawan Durna sampun kataruku wawa nepsu. Piyambakipun badhe ngruda maripeksa kaliyan kula Raden. Kula sumanggaken Raden, kula mlajar. Lah wong tuwa kok kaya ngono to. Penggaling Sang Narayana mulat nenggih katresnanira Sang Dewi Rukmini binujung bujung dening Begawan Durna. Sigra nyengga beda ring Kyai Kesawa jelek dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Sak gunung telung gunung pitung gunung. Beda karo katresnanku Begawan Durna. Yen aku wis wujud kaya ngene, kowe arep ngopo? Rukmini.
Kowe ndelik nendi to Rukmini? Kowe iki tak tresnani kok kaya ngono to. Ah, gegantilan ing atiku Rukmini. Ayo kowe kecandak tak. Oh, tak ingel-ingel tenan kowe. Rukmini. Aja kaya ngono kowe ndelik nendi Rukmini? Kowe kok dadi ndelik. Oh. Ayo. Kowe pasrah karo aku. Kowe nek pasrah malah kepenak. Nek kowe ngayal iki malah engko malah ora prayoga kedadiane. Rukmini. Rukmini. Kowe ndek ndi Rukmini? Rukmini. Kowe ndelek ndi bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok ndi. Oh, ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujude. Rukmini. Rukmini. Yo, iki bandulane isih obah. Kowe mau bar bandulan ning kene Rukmini. Lho, ada. Rukmini, kowe nanti Rukmini. Lindu apa ya? Kok mak grek. Semono ning negara ing Kumina. Aja Rukmini kowe dipangan bono. Wedi ya wedi ning mbok mripate dienggo. Konjur sapenake dhewe enten apa? Sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kami sosolen. Dede Mate. Oh, kula lagi gandrung Rukmini. Mboten ngertos sangkan paranipun Mate. Mate. Anen buta gedhe banget Mate. Napa? Enten buta gedhe banget matane kaya srengenge. Wah, untune gedhe lek mung klethus ndasmu iso remuk. Ming laporan kok ngendas-ndaske wong. Oh, saking gugupe kula Mate. Mate. Begawan Durna. Bapak Durna. Oh iya Sarmati. Anu Permati. Wonten menapa Bapak? Oh, ora yo ngerti to nek bapakmu arep dhaup karo putri Kumbina Dewi Rukmini. Inggih. Oh, yo nalika semono aku lagi gandrung karo Rukmina ning Taman Negara Kumbina. Rukmini arep tak gantung dheweke semu isin. Jane gelem ning isin. Inggih. Ketoke ngejak mlayu-mlayu kaya cara India kae jan. Inggih. Mlayu-mlayu mubeng taman, gocakan wit mubeng-mubeng ngono kae. Ning terus ndelik, aku ora ngerti sangkan parane birai. Ana buta sing mangan karo Rukmini Permati. Ora iso bantu karo bapakmu. Ditanon aku ora ngaku murid karo kowe Permati. Eling-eling titising Wisnu binelah dadi kalih. Nata Ndarawati miwah Naden Narayana miwah Raden Permati. Nalika semanten sigra manungku puja ical wujuding Permati ana buta sak gunung, telung gunung, pitung gunung.
Kono buta sing wani ngrusak kahananku mbina. Ayo kowe gedhe aku gedhe ngejak piye lak ladeni. Sing ngembari karo aku, iya aku sing ngembari karo kowe. Ayo menyang endi mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung legane atiku. Kowe arep gulung aku, iya jajal wani yo karo aku. Kowe wani karo aku ora tak kei adiku. Kok ngono njukan. Ayo waniyo karo aku selawase ora iso nyinggol adiku, ora iso nyinggol karo katresnanmu, selawase urip gempung atimu. Apa mbok kira aku ora ngerti karo kowe Permadi, kowe Kakang Narayana. Lah kok dadi dadak dadi buta. Ya merga saka pokal gawene Begawan Durna. Ing nalika semana mata-mata lawan Dewi Rukmini. Lan kowe ngerti to? Rukmini ki rak katresnanku kuwi pacang aku. Sing macangke sapa? Lho, ora ana ya mung karepku kuwi pancen wis taksir dadi garwaku. Lah kok dioyak-oyak karo Begawan Durna? Ning rak carane ora kaya ngono kuwi. Carane sing kepiye? Nek niat seneng karo wong wadon ki ya metu ngarep ora mbrobos bethek metu mburi. Nembung karo wong tuane sing apik-apik ora metu mburi kaya kang mbok lakoni kuwi Kakang Narayana. Sing tak lakoni kuwi bejo cilaka bungah susah kuwi tak tanggunge kowe rasa ngajari karo wong tuwa. Aku arep metu mburi, arep metu ngarep, arep metu ngiringan kuwi rak saksirku to. Seneng aku to. Lah iya ning rak aku rak yo yen bisa aku kuwi ngilingke karo sampeyan ora usah tok elingke. Ora usah tok elingke. Aku kuwi wis gedhe tuwa kok dadak dielingke. Lah iki terus piye? Lah aku manut. Aku arep tok kapake. Aku nampa dawuh pengendikaning Nalindring Kumbina kudu ngrangket kowe. Rangketen nyo, bandanen ora apa-apa. Wis bandanen. Ning ya kuwi aku tok bondo kowe kudu iso dadi jalaran aku rabi karo Rukmini. Nek aku tok bondo, aku tok leboke pakunjaran, aku nampa paukuman ora apa-apa, aku tok hukum. Ning ya selawase kowe ora arep ketemu karo Bratajaya Sembadra. Wis piye? Kowe nek titip layang ora tak sampeke. Gah aku pisan. Lah kowe iki wong tuwa kon bola-bali. Wong tuwa kok kon dianggep pos. Mono ngekeki layang kono malesi ngekeki kowe. Sing wingi rung dibaresi karo lara ireng. Jane wis ning teles wong aku kudanan. Oh. Teles aku kudanan kuwi tak sak teles terus ukarane do luntur kabeh. Sing maune tresna dadi telek ngono ukarane. Ngira ukarane saka Kakang Mbok apik seprene isih apik rasa kuwatir. Sapa sing saiki nyedhaki? Ora ana sing nyedhaki.
Ya ming sing sok fikol ki pengendang. Siana kali ora jamak. Gugu karepe dhewe. Enggak ra ono apa-apa. Ora ono apa-apa ora kete pas duluran kok. Ngokele kekancan barak ngono. Widara kandange ra ono pengendang. Oh. Saya nglidiki ra jamak-jamak. Lagi tepung jelo di fikol sing jauh omong-omongan. Aku tau ngerti. Iya. Wis saiki aku bandanen. Taturke Kanjeng Paman Prabu. Aturna Paman Prabu ning aku njaluk. Jroning aku mbok aturake dadi bandan iki mengko aku kudu iso rabi karo Rukmini lho. Ning nek ora iso aku nutuh karo kowe selawase ora bakal kelakon rabi karo adikku Sembadra. Iya, aku tanggung jawab Kakang Narayana. Dawuh Kakang Mas nembe wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa misuda kelawan Kakang Mas Kakrasana inggih minenggahake ngaluhur minangka nalindring Mandura kasinggihan mekaten nanging tumrap Narayana wong urip ana ing alam padang kuwi diwenangake budidaya pinaringan akal budi kabeh mau dadi sarana pambudidayaning manungsa mekaten. Mula memper yen to aku isih kanggonan wadak kuwi duwe rasa meri lan duwe rasa pepengin. Kemarang Patuko Kakang Mas paring dawuh mekaten. Yen to Kakang Mas Kakrasana lenggah dampar nalindring Mandura. Mula aku uga kepengin dadi nalindra. Lajeng keparang Patuko Kakang Mas Permati wonten dawuh ewang-ewanganipun Kakang. Parang Patuko. Ana negara ingkang dadi lenging ciptaku kepengin lenggah dampar ana ing negara mau. Wonten pundi? Tanolya kejaba mung ana ing negara Ndarawati. Monggo ing lenggah dampar nalindra sekti kalintang jayaning perang jejuluk Prabu Narasingha lan senopatining negara Ndarawati ya kuwi Raden Singa Mulangjaya. Menawi kepareng Paduka Kakang Mas badhe mbedah negari Ndarawati swawi kula dherekaken. Nanging yen pun Kakang lawan Syadya apa dene kadangku Yai Dimas Tyaki ora bakal bisa ngasorake kridane wong Ndarawati kepareng Paduka. Ratu sewu negara ingkang padha ngayunake adhiku si Bratajaya lan Lara Ireng bakal tak gunakake kalodhangan supaya ngewangi nggonku bakal bedah negari. Mangke mrawi wonten muga-muganipun para nalindra sewu negari. Permati wonten dawuh. Mula saiki tak takoni kowe tresna karo adhiku apa ora? Inggih lair batus Kakang Mas. Yen pancen kowe tresna mengko sakpurnanipun Kakang bedah negara. Perkara ratu sewu negara tak pasrahke karo kowe. Yen kowe ora iso ngundurke ratu sewu negara teges kowe ikhlas yen to adhiku Lara Ireng ginarwa salah sawijining nalindra padha ngayunake adhiku si Bratajaya. Pratmara Sang Arjuna Ismana kang manungsan.
Sekar rindu bumi konjeng kumaluduk kuntor katop pemembak menyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati kang arsa nglebur wiyati radal nganti cumengkrungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna Ratu Mandura durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja sewu negara kang padha ngayunake marang Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya. Kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya kersaning Kakang Prabu kepiye minangka dadi pangareping para ratu sewu negara. Ayo yen pancen miturut saka pangrika dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura. Apa pancen kepareng maringake Lara Ireng apa ora? Yen ora tumuli negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga. Lho, sapa kae? Nuwun sewu Raden. Panjenengan sinten? Ditepungake wae yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura. Ya kuwi kadange tuwa Lara Ireng, aranku Raden Narayana. Wah, calon kadang IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, IP ku elek. Ratu sewu negara kabeh wae ora tak piji mbaka siji. Nggih, kados pundi Raden? Menapa wonten keterangan ingkang gumathok anggen paduka badhe maringaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng Dewi Bratajaya. Ngerti ya? Dina samengko pancen ana reruba pepanggiling ingkang kudu mbok lakoni. Aku prapta ning pakuwoning para ratu sewu negara iki sayekti bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga ya kuwi ngrangket Ratu Dwarawati kang aran Prabu Narasingha. Sayekti ing kono dadi pancatan nggonmu bakal linadenan kelawan adhiku ya kuwi Lara Ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan menika sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedah mekaten? Nggih, menapa syaratipun kedah mekaten? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Dwarawati ing kono bakal dadi pancatan dadi kadangku IP. Wah, dalam pangkat dhisik aku. Wah. Bang wangaruna dinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing bini panca nuwun amit pasang kalimantapi tinebening lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Singa Mulangjaya nyumurupi dhateng jengandika Gusti kula Prabu Narasingha anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ndrawati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun. Yayi Singa Mulangjaya wonten tibrani ngadhawuh rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana nalika semana jroning negara Ndrawati katonana pahargyan ingkang sakalangkung gedhe umbul-umbul gendera kabeh tumapak ana ing alun-alun sakatahing para kawula padha manjing jroning alun-alun
jebul barang ndak wis padhakake negara Ndarawati lah kok dadi duwe gawe mantu. Kaya ngopo kaget penggalihipun Kakang. Bareng nyumurupi ingkang dandan manten lanang pun Kakang pribadi Singa Mulang Jaya. Biak. Yata laruta saking kutha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri bocah tumenggungan wonten timbalan sinuwun mlayu munggah Ndatulaya tanpa tinimbalan ana wigati apa mugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyana-nyana tuwin mboten ambuang layang penantang wonten salah satunggiling nalindra kathah nitik gendera ingkang kula sumerapi menika nalindra 1000 negari sedaya ngancam dhateng kasugengan Paduka miwah nedya mbedah negari Ndarawati Yayi Singa Mulang Jaya. Ayo, endi Prabu Narasinga? Bondo tangane kerincung sikile, menungso ora tatanan, tanpa buang walang penantang. Kowe ngejeki perang ana ing negara Ndarawati. Sapa kowe? Aku tumenggung kekeseting nata Prabu Narasinga. Ayo, tugelen janggaku. Kowe ketemu karo Ratu Gustiku. Wah, ngajak mutar kowe. Mangkahangkro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup ngaglah Senopati Ndarawati Sang Singa Mulang Jaya mulat barisan Ndarawati ngendelong awit nerajang ratu 1000 negara sigra ngliga Kyai Gadawesi Kuning ngamuk punggung Suratamtaha nengge Sang Singa Mulang Jaya. Sapa Senopati Ndarawati Raden Singa Mulang Jaya? Kowe sapa? Prabu Gardayaksa. Ayo, aku kelakon bondo Prabu Narasinga ngukup lara ireng. Ayo! Wong gawa gada sak lengen bayimu brabrik barisan akeh kanca-kancaku ratu 1000 negara blasah kaya babatan pacing. Ayo endi Prabu Narasinga mati. Ayo wonten timbalan Kamas
meh separo Ratu Sewu Negara padha tekaning pati. Iya. Merga pengawuking Raden Singamulangjaya kasinggihan mekaten. Kirana kula maju wonten babaratan kosek. Kowe ora menang karo Raden Singamulangjaya merga panjenengane ngasta pusaka ya kuwi gada wesi kuning. Najan gedene mung sak lengen bayi. Nanging kekuwatane ngedapi-dapi kasinggihan mekaten. Setyaki Wonten dawuh. kowe mlebu ana ing barisan Ratu Sewu Negara kae. Mriki. Kowe ndhawuhna timbalaning Raden Narayana Barengipun Singamulangjaya kae aja diadepi ijen padha ijen nanging dikeroyok saka ngarep mburi saka ngiringan lan tak jaluk nggone Jatasi utawa nibani pusaka lawan Singamulangjaya dipenerake ana ing mripat barengipun supaya wuta ora weruh dalan. sendika. Aja mlayu. Bebasan Mustatu pasuryaning Sang Singamulangjaya kinaraya Ratu Sewu Negari Raden Setyaki miwah sakatahing srayaning Sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning Sang Singamulangjaya parandene boten kendhanganipun ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara mangna pangudas marane. Ayo. Amuk. Nadan mung karijen Singamulangjaya ora bakal aku wegah tekan semene. Krubuten leganing atiku. Wis peteng jagate karna tatu wonten ing netra kekalih wis ora weruh lawan gelaring jagat eseming rembulan Sang Singamulangjaya parandene kaya isih arep anguwuh-uwuh ngamuk punggung mangna pangudas maraning driya. Amuk. Nadyan aku wis ora weruh. Mripatku loro wis cacat. Ayo, ora mung tekan semene Singamulangjaya. Ayo wani nyedak sabet gada wesi kuning pecah sirahmu. Ayo Amuk. Ayo Amuk. Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu Narasinga. Ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan. Koko Prabu, kula aturi ngasta gada wesi kuning, kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Koko Prabu. Oh.
Mangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocemrah nyomaratani aja kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedaton ana satriya sapa putreng Mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasingha ana apa Raden wis teka wakyaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng disiki kodrat nanging wis temeka wakyaning mangsa kala aku ing bakal sumilih ngrenggani negara ing Ndrawati aja ngawu gawar ngawur iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara ing Ndrawati kudu isa mbondo lawan Prabu Narasingha ayo bandanen tanganmu krincungen sikilku yen kowe keduga mbondo astaning Prabu Narasingha kukup negara Ndrawati sak isine sinuwun aja nyawang nganggo netra walaka nanging permana jati mengakno aku mung saderma nindakake kelawan dawuh ingkang kawogan aduh pukulun boten nginten babar pisan bindilika Raden pranyata titising Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sayektina diandum katentreman wonten ing jagat duh pukulun menawi tela paduka ngersakaken dhateng negari menika kula boten badhe awel sarta anggrundel masrahaken negari menika dhateng paduka Gus pukulun Sang Hyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten kula badhe ngraosaken kamukten ing saklajengipun sarana kula manitis tunggal sajiwa kaliyan dika Raden Narayana Raden Kakang Mas mboten winten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jangka dening Jengandika Kakang Mas saged kasembatan Setyaki wonten timbalan aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasingha kula sumanggaken ngantos pangling kula ora sah ngece inggih ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana kanalindran wah pantes saestu Kanjeng Koko Prabu Diwaji kula ingkang sowan Diwaji ingkang abdipun Singa Mulang Jaya kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo kula aturi nampi Gada Wesi Kuning kula aturi ngamuk wonten ing pabaratan Koko Prabu Narasingha kula aturi nampi pusaka Gada Wesi Kuning menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagat kemawon sampun malih kok pejah nadyan remuk badan kula mboten badhe wegah namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sampun boten saged dipun ginakaken menapa sak mestinipun Koko Prabu monggo Koko Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan Setyaki ngestakaken dawuh
Gada Wesi Kuning teka lajeng aliyang wonten Dirgantara durung titi mancine sira ngukup Gada Wesi Kuning. Nggih. Singa Mulang Jaya pejah Kawa Prabu. Wis titi wahyaning mangsa kala entek tulise Singa Mulang Jaya mung tekan semono kok Setyaki. Timbalan ing Adawu. Setyaki wonten timbalan Kakang Semar. Kula no Garing Petruk Bagong. Dina samengko wis bisa karebut negara ing Ndarawati, Prabu Narasinga wis pasrah negara marang aku. Nggih. Semono uga Senopati Singa Mulang Jaya uga wis manuksma manjalma kelawan kadangku Setyaki. Pancen wis titiwahyaning mangsa kala kudu mengkene lelakoning Prabu Narasinga. Ah, nggih. Oh, kula pitados lan pangendika sampeyan kok, Den. Mula biya warakna mring sagung kang padha nyaketi kedatoning Ndarawati, kawula kabeh dilumpukake ya Petruk, nggih. Ana ing negara Ndarawati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Ndarawati saiki dudu Prabu Narasinga. Lan aku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Den.